bil ihtirazi ing joko anin najasati sangking biro-biro najis kulliha yusakabiani an najasat fa idza asabaka minha munqalikani makanani ing sira minha sangking an najasat opo syai'un suwici-wici ma'arutu bati seratane terus fabadir mongko cepet-cepetano sopo siro bihoslihi kelawan ngumbah iku syai'un niki tersebut bahas tentang masalah nadhofah. Jadi tentunya kita niki diharusakan jogo sange najis. Ojo sampai kita niki kena najis. Awake ojo, kelambine ojo. Tadi kengen sing bersih. Lana umpongo sampean kok kena najis niki cepet-cepetano ngumbah niku najis. Lo wajib nopo mboten cepet-cepetan ngumbah teng najis niki. Dipun tingali kalau memang sampean niki sengaja tadhammuh bin najasa, sengaja gubrati awak sampean karo najis, niki sampean wajib ngilangi secara fauran, cepat-cepatan, gak boleh ditunda. Misal kau nopo-po sampean ngambil najis terus mbok blonyoh-blonyoh non awas sampean, mbok kubrati no awas sampean, gak ada hajat yang syariah. Niki sampean wajib ngilangi najis secara fauron. Lain kalian masalah ada orang auzubillah zino niki atus janabate mboten wajib fauron. Bedane nopo? Bedane kalau tadhum muhbin najasa berarti najis nih sengaja nih bukan haram. Sama nyebut najis kok kuberat-kuberat no hata haram. Selagi nih najis tersih berarti keharaman kan masih. Lepin keharamannya hilang sampai diharuskan nyuci secara langsung utai fauran, gak boleh sampean akhir no gitu. Tapi nak seperti ghuslul janabah mandi janabat krono zino, zina ini kan sudah ingkito, sudah putus, jadi karena itu mboten wajib mandi secara fauran. Itu beda nih. Lanak sampai yang kena najis tapi gak ono kesengajaan atau karena hajat yang syariah atau darurat, niki gak wajib ngilangi secara langsung. Misal sampean lagi hajat nguras WC misalnya penuh, kan sampean masuk umpamane di tempat najasah sehingga awak sampean kengen najis, lalu ketika mboten iku sampean mboten wajib ngilangi secara fauron. Wajibe nanti kalau mau nopo sholat. Selagi ne dereng mboten wajib secara fauron, kerenten kenone najis niki li ajal hajat. Jadi namaten mboten wajib secara fauron, kerenten na ono hajat kan mboten nopo mboten dosa. Al-ulama ahlul fiqh sampun jelasaken masalah najasa opo wae perkara sing dianggep najis, terus najis ono biro, ono sing mughalladho, ono sing mutawassito, wonten sing mukhaffafa. Niki sampun dijelasaken sedaya kalih ulama fiqh teng ing kitab-kitab fiqh. Tapi kalau kepingin matur gede, ya, secara ijmali, najasah niku kathah, tapi juga kathah ingkang makfu'an.
Maksudnya sing ma'fu anhu sing disepuro niku nggih kathah. Kados umpami sampeyan ngedalaken darah, darah udun, darah sampeyan dhewe udune jeblos. Lho ngoten niku kan ma'fu, walaupun itu banyak, asalkan mboten jenengan pitu dhewe. Jadi jeblos dhewe kados ngoten niku. Kadang contoh-contoh ini nggih ingkang ma'fu anhu. Dan ini najasah-najasah yang di sepura meten ini perlu sangat kita ketahui. Mereka ini ngerti, nah kita buat semerat, kadang nanti kita ini was-was. Perkara yang mesti di sepura gak perlu kita cuci, kita gak perlu repot, kita akhirnya bingung. Misalnya begini, kalau suka ini contoh, sampai tumbas daging yang beken, daging sapi. Niki daging kan kadang wonten darah ini seroto-roto. Niki nak sampai langsung masak itu justru ma'fu di sepuro betul nopo-nopo. Tapi nak sampai cuci kudu nambah sak bersih-bersih. Nak gak bersih nambah gak di sepuro dalam macam. Lalu macam niku kadang kan tiang ya opo badi masak daging ketok yang ketahi ati bi macam. Tapi kalau kita tahu itu ma'fu anhu, enak kita wis kita sepura. Justru nak kita umpah nambah bingung nanti ini. Kudu bersih, sak bersih-bersih, sampai ana abange boten kena. Jadi kita kudu seberap putih ma'fu anhu, putih boten. Lah mungkin nak kita nganggep itu boten ma'fu anhu kabeh, akhirnya kita tersedut kena menen. Lah nak kita keterlaluan artinya nganggep gampang kabeh. Atino yusron gak paham sehingga perkara sing gak mafu dianggap mafu, ini juga bahaya. Karena cara al-Imam Abu Hanifah rahimahullah wong salat bawa najis. Dia tahu kalau itu najis, sengaja dia salat. Itu cara Abu Hanifah. Mboten cuma gak sah sholatnya tapi jadi kafir. Nah ini remote. Jadi indal Imam Abi Hanifah, idza shalla ahadun minan nas mutanajjisan thawbuhu aw badanuhu muta'ammidan lidzalik, niki sara kafiran. Niki cara sinten Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Jadi repot memang saestu. Tiang sakit kadang repot ilangin najis. Lah niki sing repot iki kaya ngene niki. Mulane kita niki nak sakit belajar kitab ingkang nyebutaken najasah-najasah yang disepuro. Najis sing ma'fu anha seperti kitab Al-Imam Ibnu Imad sing terkenal Manzuma Ibnu Imad disyarahi oleh Imam Ar-Rumli rahimahullahu taala. Namini pun Fathul Jawad Syarah Manzuma Ibn al-Imadi. Ini panjenengan ini nyebutakan katah najis ikan ma'fu anha. Dan alhamdulillah kita niki nadamani dipun cidak saya tinggal menghad katah di Surabaya terus ditak lagi. Jadi saya itu kitab niki penting sekali keratan pengertos budi si ma'fu anha budi si batan. Lan kadang-kadang perkara itu ma'fu anha ketika sholat tapi tinggi ini banyak betul ma'fu anha. Lo kadang-kadang itu najis. Misal kayak begini, jenengan ketika sholat nggih, wamane jenengan sholat setelah daharan sesuatu dengan ma'fu anha fil akal ketika di dahar ma'fu anha tapi terus jenengan sholat misal nggih salat niki kadang ora sah bergane orang ma'nufu anha fi shalah. Misalnya begini, cara sebagian ulama rausus samak taine iwa niki najis tapi ma'fu menurut sebagian ulama. Ini sampean makan daging iwa sing campur seperti itu ma'fu. Tapi kalau langsung salat enggak ma'fu. Berarti kudu dirisi-isi. Mereka ini ma'fu anha ketika dahar kemauan dan lajar. Kayak masalah begini lagi, wonten air sedikit kering
napa naminipun perkara sing najis sing mafu anha sedikit mafu anha iki ya napa hukumipun diumi betul napa-napa. Tapi ketika sampai tawa sholat niki mungkin muskilah laler batang batang laler masuk di air beten jenengan ceblono keceblong dewi matara niki kan banyune sampai minum beten apa-apa tapi batang laler ketika sampai bawa pas sholat atau batang nyamuk beten kok darah nyamuk tapi kulit nyamuk sampai setelah sholat tahu loh kok ada batang nyamuk atau bagainya niki sholatnya sampai beten sah. Iku berarti di sepuro tinggine masalah minuman di jenengan minum boten apa-apa, tedaran boten apa-apa, tapi ternyata teng salat boten di sepuro. Anane masalah bab niki an-najasa pun di sing maafu anha pun di sing boten kita kudu sembarang. Wau kula nyinggung pendapat Al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala tentang nalikane wonten tiyang salat sengaja najis bawa najis atau wae najis iki ngerti terus salat iki jarene kafir. Tapi dene mriku wonten pendapat ingkang sangat beda. Niki walaupun napa istilahipun kita butuh ngerti tapi ora kudu tasahul, kita sangat penting mengertosi juga. Wonten pendapat yang mengatakan ghuslun najasah ini bukan wajib tapi sunnah, yaitu indal malikiyah. Jadi begini, menurut ulama malikiyah ngumbah najis ini ku wonten pendapat tiga wajib seperti ulama-ulama yang lain. Nomor dua sunnah mandub, nomor tiga mustahab. Indal malikiyah dibedakno mustahab karena mandub. Pokoknya walhasil intinya begini, ono qaul rajih indal malikiyah yang mengatakan ghusl najasah ini bukan wajib tapi sunnah. Lagi enake nalikane jenengan ngrumati wong loro sing pun repot wis capek sampean beberapa tahun nyuwun sewu baul ghaib nguyungi sing tegon badhe nyewa inggih repot angel kabeh sekadar resik tenan repot. Itu wonten pendapat, yaitu pendapatnya ulama malikiyah dan niki rajih juga fi madhab maliki kalau mubah najis niki boten wajib. Sehingga ketika sholat wonten najis niki caraka niki sah lho ngoten. Niki fatwa dipun sebut kali al-imam al-jurjani rahimahullahu ta'ala tinggine kitabe yaitu nomor namanya pun ya Allah supi gula namanya pun kita pekarangani al-imam al-jurjani rahimahullah ta'ala kita betulung justai sekawan jus niki wonten fatwane ulama maliki ya sik disebut iku kaya kata sekolah wahu sampai wonten cerita Sayyid Ahmad Zaini Dahlan rahimahullah ta'ala niki pandengane mufti syafi'iyah wa min kibaril ulama syafi'iyah fi makkah al-mukarramah. Panjenengan pernah badhe sholat subuh pas musim haji tiba-tiba dilalah niku dicopot asu di Mekah kan asu kadah atau sama kayak asu kadah semacam di gunung-gunung betul di gunung lah niku di sebelah niku waktu cukup cukup mawon lah niki dicopot asu sajane yang dahlan niki apa sih di dahlan bingung niki apa nak boleh lepusi umbah ketinggalan jamaah nang Masjidil Haram. Ketinggalan jamaah di Masjidil Haram apa mana musim haji ini kan iman sekali ini. Berapa aulia yang hadir loh kita kepingin kan tentunya ngoten lah nak ora diumbah iku ya apa cara syafi'iyah wong asu niki nggih najis lan ngumbah mawon repot lah nak ora diumbah iso nututi jamaah subuh. Akhirnya Syekh Ahmad Zaini Dahlan waktu niku langsung ikuti madhab Malik is kawajib sih sholat sih penting sholat itu di jamaah lo omatan berkait banget imani kalian jamaah fi sholatis subhi di Masjidil Haram mulanya aneh nonton dia umroh haji di mereka gak gelom jamaah itu banget terjais tuh mereka ini aduh-aduh untuk kerjakan apa ibadah
ibadah. Nabi wonten dawuh, idza syi'ta hirsan wa junnah min kulli syarrin wa jinnah fakhudh bi qawli imamin ghuslun najasati sunnah. Jadi ghuslun najasati sunnah. Kaya kata saya ngenten iki ampun ngantos jatuhaken jenengan tasahul kegampang tujuan kula mboten. Tapi kula duduhno kalau dalam masalah najasah itu ternyata ulama macam-macam. Wonten sing kaya Imam Abu Hanifah kaya madzhab, wonten sing kaya dene Imam Malik wa jama'atu, wonten sing kados Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Tapi Imam Abu Hanifah sing kaya ngoten niku mungkin gadah cara ngubah najis luwih ringan, ringan men Imam Abu Hanifah. Ngubah najis pakai banyu sing pun takhayyur bis sabun uwah kali sabun. Iki kene. Sementara cara kita Syafi'iyah mboten kene, lebih amat niku. Jadi kadang imam ngoten duwe pendapat ketat terus murah. Sehingga ngoten sing paling ketat iki kata sih ulama Syafi'iyah. Jadi umbai wangel terus ana najis sithik nggih repot niku ulama napa Syafi'iyah rahimahullahu taala. Lalu sampai sadah-sadah alami niku sami saja kepingin dalam masalah tuyo dan masalah niki kepingin ngikuti madhab Imam Malik rahimahullah ta'ala penting kapan gak tagoyur gak wah yura najis walaupun kengin najis walaupun aire gak sampai dua korah gak tagoyur niki hukumi pun badan badan najis. Jadi kan tinggali di kitab Al-Ihya Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala pembahasan ini sangat saya itu kaki nolak was-wasan. Jadi biar gak was-wasan usah pokoknya kapan gak uah biorana najis. Saya nampo sampai kadang tempong banyune gede nggih wong iso mlebu kadang iki mau nguyu ngate kok enggak nyiprate mriku gak kita garu wis nah garu wis dihukumi nopo suci wong anjen garu. Oi walhasil nak wong niku duwe ilmu niku kepenak uripe. Artine kepenak mboten kok sak karepe dhewe mboten. Dadi sak langkahe itu tahu kita ini ngikuti sinten, ngoten. Hatta ngatos nek pesawat umpamane salat kita iki opo, kok piye, niku ngerti kabeh. Mergane wonten ilmu nih. Kalau enggak punya ilmu bingung kita. Bingungnya ketika melebuti Masjidil Haram wonten darah lho kok langsung disiram karo banyu. Banyu ini sudah goyur, campur sabun, langsung dipel melapir lah najis, gampir ini cara ulama Syafi'iyah. Akhirnya sampe bingung, gak tau wafawa ini. Ya apa, gak tau kok terserah di tawafin yang jombong masjid, terasa tawaf lebetik lebetik masjid, sampe roh masjid dia dipel lagi, kok terbingung biasa, Masya Allah. Jadi sampe akhir bingung emang kan ketika semerap kejadian kayak nonton bingung. Mungkin ketika sampean roh tiang badi medal saya Masjidil Haram kok lewat ngarepe wong sing sholat iki apa nglangkai haram apa enggak bingung meneh. Tapi nak sampe duwe ilmu alhamdulillah ngertos saran ya napa. Qala wa alayka bil ihtirazi 'anil najasati kulliha. Lah sering ditangletake meneh ya apa saniki nak menyat sing wonten alkoholi lumrah saniki kan ngangge minyak wonten alkoholi sing niku sesuk niku nopo kenging nopo mboten kanten tadi dijelaskan jari tadabbuh bin najasah nggo berarti awak kali najis ini hukumipun haram. Ulama dalam masalah niki ngantos wonten tiga pendapat sing kula sumrapi ulama-ulama muasirin atau ke ulama sekitar sebelum kita 100 tahun kebengker niku pendapatnya macam-macam. Kalau menurut Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani rahimahullah ta'ala sehingga ada karangan kuatah niku masalah madhabih nabawiyah niki menurut Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani itu najis dan tidak makfuan badan disepura is najis itu. Jadi kalau sampean beda sholat minyakan, istri sampean minyakan, sholat Allahu Akbar gak sah lagi dari Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Mereka ini campuran apa? Alkohol.
Menurut sebagian ulama, iki najis tapi makfu'anku. Termasuk istimewa Syekh Sa'id Ramadan. Niki dawahaken najis tapi makfu'anku. Ningali umumil balwa tiap sama kini nanggi niku sedoyo. Wonten sing mesthani najis itu kalau sudah campur dengan sesuatu dan sudah istihlak rusak. Artinya pun boten wonten ingkang manting teng najis niku. Niki hukumnya boten najis napa. Jadi tiga barang teng madzhab Hanafi kadosnya ten ngene. Wonten asu umpamai badang asu tiba jatuh tenggene tempat niku uyah tok garam. Akhirnya lama-lama niki asune ajur campur karo garam. Niki mungkin jarine dadi orang najis terus ibadah. Jadi ketika wonten najasa campur kali perkara suci nambah istihlak nambah rusak sing najis e sing dipanting sing suci tok niki dadi boten najis. Banyak yang kecampur alkohol juga begitu. Alkohol pun boten dipandang lagi. Sing kita delok niku meh banyak e. Jadi cara niki boten najis cara kaidah ulama Hanafiyah. Cara Syekh Isa Manik salah setunggalipun ulama Dubai, alkohol ini bukan termasuk muskir. Yang baik nyelidiki tengene pabrike tengene asal usule yo opo. Yang baik akhirnya gak ada pendapat ini bukan termasuk muskir. Kalau gak muskir berarti pun maklum campur kali minyak dia bukan nopo-nopo. Lah nampak kada kitab nami pun luba bunuhun fi taharati alkohol. Jadi suci ni alkohol. Nah jenengan pun semerangetin berarti kalau jenengan mengikuti Syekh Sufyan Ismail Anda Bahagi mulai belinya minyak yang ada alkoholnya berarti harus gak sah. Mereka ini beli sesuatu yang najis atau mutanajis yang gak mungkin disuceri ini hukumnya betul, betul sah. Kalau gak sah kalau sampai ngelakoni berarti jenis talak ubin ibadah. Apa talak ub? Ya ini dedulanan lawan mu'amalah yang perkara yang haram. Ini berarti hukumnya diharam. Haram ta'atil uka tersebut ta'la'u bilibadah ta'atil ukudil fasidah haram betul ta'la'u bilibadah astagfirullah ta'atil ukudil fasidah haram melakoni akad yang fasid sing rusak niki haram lanak jenengan ngikuti pendapat sing niku mboten najis atau mafu'an ya berarti mboten nopo-nopo jual beli nih lan di usaha nak menarik jenengan satian menyala betul. Jadi sing apik ya apa? Sing paling apik ya sing hati-hati. Sing hati-hati. Nah kebimbingan mono nabi sholat ya dicoplok ikabe kasih tuh. Kangi baju liyo mantep. Tadi ya nopo gih meh sedoyo tiang ngaku kue mantep niku repot. Mantep ping jawa dok temak kating budi-budi. Nane ulama-ulama niki bahas kayak mantep lanjut dengan tinggal mana pembahasan niki. Tadi kitab syarah Al-Yaqutin Nafis. Insyaallah tembul kuatan pembahasan. Qala wa alayka bil ihtirazi ain najasati kulliha fa idza asabaka minha shay'un ma'arrudubati fabadir bi husli. Kalau sampean kenging najasah kudu cepet-cepetan nyuci. Umpami wonten najis teng nyuwun sewu teng cangkem teng cangkem. Niki boten kena lho nggih jenengan dahar nopo-nopo kecuali disuceni dhisik. Niki pembahasan kita tentunya cara kaul sing wau idul jumhur. Jadi kudu dikemoni dhisik. Kok untune sampean metu dahar aja langsung mangan, ada najis. Pokoke padha karo mangan perkara sing najis. Lan malih perkara sing najis sing gak kena dipangan cara kitab sing kula sumerapi. Ingge menika teng kitab Kiai Nawawi Banten Syarah Sunan Munajat nika. Terus teng kitab Buhyatil Mustasyidin teng Tuhfatil Muhtaj ireng-irenge iwan nus niku najis. Buat jare kula ngene. Kita iki kan sing 17. Niki teng kene Buhyatil Mustasyidin teng kitab Kiai Nawawi Banten niku najis. Jadi mboten makfu gak kena timbangan niku. Jadi jenengan nek disuguhi wong iwan nus kok ireng-ireng iki gak kena di dia ana pola nek tak iki. Padahal iku sing paling enak terus ini. Wallah. Tapi kalau tingali kiai-kiai sarang niku kerso.
berarti mungkin ngikuti pendapat ingkang setunggal meneh, wallahu a'lam. Jadi ngantos teng griya, kula boten purun. Istri kula purun, mergane jadi basupir gak popo. Ngeten iki repot wis. Kula ge boten nate maksa. Pokoke kepengin ya apa ana dasare ya ampun. Kula boten jipuk, istri kula jipuk terserah penting ya ana apa dasare. Alasane jadi basupir boten apa-apa ya wis terserah. Penting wonten pendapat sing ngoten. Kalau yakin tiang gadis Mbah Zubair betul ngira sembarangan. Pasti gadah pendapat, gadah niki lho mboten. Jadi niku nak sing kula Semerapi tengene Solo munajat, teng niki Kyai Nawawi Banten niku ngaramno sedaya mergane niku najis, wallah alam. Jenengan pantes mawon pendapat sing murah wis kaduk domangan niki. Niki literasi ben ngoten niku ya. Niki dibahas sedaya. Teng kitab Ar-Rawdatus Syahiyah karangane kumpulane para ulama Jawa ingkang wonten teng Mekah jamané Mbah Kiai Abdul Muhaimin Lasem lan saking kalane ulama ageng-ageng niku termasuk membahas ilmu-ilmu wanus. Beliau mutusan najis kabeh nih. Mboten wonten sing mboten mutusan najis. Terasi dibahas kemariku juga, tapi kata saya nak terasi condong si mafu atau mengikuti pendapat yang mengatakan telah iwan niki suci, mboten najis. Mereka ini ada poset doyo kerupuk sing jenengan dengar itu dicampur haro terasi kafe. Nah ini nak mboten jenengan hukumi wuh kora makfu sembuh bokai pun. Kalau maksud gula penting jenengan ngertos sinten sing panjenengan nut lan kauliku sakit dinut. Insyaallah saya betul nopo-nopo. Kalau fayida asobaka min hasyikun ma'arudubah fabadil bihuslih. Wa idza asabaka lan nalikane mekenani ing sira apa janabatun apa janabat fabadir mongko cepet-cepetan sapa sira bil irtisali kelawan adus fil hali ing dalem sak nalika fa innal junuba krana satuhune wong sing junub matrudun iku jeneng tolak an hadratillah saking kersane Allah Ta'ala walidhalik haruma alaihi lubis lan krono are mengkono-mengkono iki al-junub matrudun an hadratillah haruma haram alaihi ingatasi al-junub al-lubisu obokendri fil masjidi indal masjid al-lubisu watilawatul qur'ani lan haram apa baca Qur'an. Jadi yang termaksudnya nah jenengan kok janabat niki prayugane enggal-enggal atus gih ane pokoknya opo enggal-enggal siram tengah wengi jam rolas, jam suelas kok janabat bari wis langsung atus ampun ditunda-tunda ngantos subuh. Mergane wong sing junub niku matrud an hadratillah ditundung sing ngersane Allah tebih mungkin saking Allah Subhanahu wa taala malaikat-malaikat tebih saking kiyabani lanak malaikat tebih niki kuwatos mungkin setan-setan ingkang masuk lan malih terose tiyang niku nak junub niki gampil kemasukan sihir kuatos gak menaik wonten tiang nyihir niki kuatos kiyabai kenging mereka ini pas waktu niku kiyabai janabat lani nalikane junub langsung mawon dan mandi lana upami jenengan sanggan yono pun niki kulon dan mandi tengah malam lan ketinggalin niki gada niat beberapa kali. Lho, mboten ya sing ape tetep mandi, tapi nak mboten nggih kudu wudu niki sing paling napa sae. Lah jane yo napa hukume cara fikih apa memang itu wajib cepet-cepetan mandi apa cuma itu saene? Jawabe itu saene, mboten wajib. Buktine ngeten. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah pun badhe ngimami sholat sahabat-sahabat pun ngadeg kabir kanjeng Nabi wis badhe takbir tiba-tiba kanjeng Nabi niki emut
iling kanjeng Nabi nak panjenengan niki kada hadas akbar janabat. Langsung sahabat kaya nunggu ting tempate, gak usah lunggu nih sahabat. Kanjeng Nabi melompat ting dalamnya, kanjeng Nabi saking dalamnya wasul ting tempat sholat. Keadaan kanjeng Nabi rambutnya basah netes tangan toyo. Iki berarti maknanya kanjeng Nabi setelah janabat boten langsung enggal mandi. Boten langsung enggal mandi. Iki berarti tiga dalil kenai mentakhir ngakhiraken adus janabat sampai kanjeng Nabi supe kalau wau. Lan berarti kanjeng Nabi niku nak adus janabat sekedap. Nah kok orang sekedap ya apa? Wong sahabat sih nunggu karung adek kang sekeluk balik meneh. Jadi kanjeng Nabi itu boten was-wasan. Mulane wonten tiyang tanglet ing setunggalipun ulama, ya napa kula niki nalikane salat wewet badhe takbir. Nah kula niki mesti masuke salat niku. Nah adus dua wong kabeh kula dijawab, kowe gak wajib adus, gak wajib salat. Ya ampun. Karena gak wajib adus, gak wajib salat. Amal salah paham. Mereka ini gini, kowe ketika adus melebu jeding misalnya, iku cara kowe roto tara banyu nih. Ya roto, tapi kok sampean perasaane gak roto, berarti sampean iki wis gak duwe akal. Berarti jenenge wis majnun. Majnun iki berarti ora wajib wis ora mukallaf. Wong wis karuan melebu lho banyu blek roto tara nggih lho kok jare urung adus meneng ape sak jam. Iki berarti akale wis gak ono. Iki majnun jenenge ngeten iki. Niku dawuhe sebagian ulama kaya ngoten niku. Kanjeng Nabi sekedap jadi adus niki mboten was-wasan blas. Langsung salat setelah niku. Niki satu. Kaping kalih kanjeng Nabi sallallahu wasallam ala kados teng sahih al-Bukhari dipersebatakan yaduru ala nisaihi bi usrin wahid. Yaduru niku makne mubeng. Teng syarah Bukhari dipenterangaken yaduru kinayatun anil jima. Makne kanjeng Nabi ngempali garwane satu-satu pinten garwa ngangge adus setunggal. Nggih, songo garwa te pinten dikumpuli ngangge adus setunggal. Berarti nak ngangge adus setunggal maknane dari janabat yang pertama mboten langsung siram, mboten langsung mandi. Terus niki, pergi niki, paniki niki. Lah ini sedoyo nuduhaken kenae ngakhiraken adus janabat mboten kudu langsung. Lah umpami jenengan sanjang ngeluh kanjeng Nabi kok ngelampai ngoten, sing saya kan langsung. Kanjeng Nabi ketika ngelampai perkawis sing mubah atau sing kadang coro ulama coro asli ini khilaful aula katakan begitu atau makruh, ini fi hakin Nabi badan makruh mana? Mereka ini apa? Mereka ini kanjeng Nabi gadah niatan libayanil jawaz. Jadi itu kangen jelas no nak ngoten iku kena. Lana ono sesuatu dilakoni kangen jelas no itu kena, berarti jenenge ta'lim. Niki jenenge ngajar teh umati murui ngasih tahu tinggine hukumi kaya ngeten iki. Lho niki jenenge dadi apik meneh. Mulane cara ulama ahli tauhid gak ono pekerjaan kanjeng Nabi sing meligi mubah gak ono ganjaran itu gak ada. Apa meneh Pak? Semua hatta sing asline mubah dadine ana ganjaran kabeh mergane diniati sae kabeh kali kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Benten kalau kaya kula jenengan kan nglakoni mubah ora ana dibayani jawaz, mergane mun telas dibayani jawaz iki kangge kita syariat pun mustaqirah mentetep. Jadi kita iso nglakoni mubah untuk ganjaran iku nak diniati lintu kados dene diniati ben kuat ibadah. Kala napa iku jengene ha'ana wa idha udhifa innal junuba matrudun an hadratillah. Jadi wong sing junub matrud an hadratillah walidhalika haruma alaihi lubthu fil masjid. Nah ini gitu bing. Wong sing junub niku haram lubth. Lubth itu diam di masjid, bukan hanya lewat loh. Okay? Ono istilah al-ubur
ono istilah anlubes utai mukes, ono istilah tarodut. Jadi kalau uber itu digambarkan masuk dari pintu keluar dari pintu yang lain. Jadi upamanya jenengan masuk pintu niki langsung seret keluar saya niki langsung ngeten niki jenenge ubur. Kalau ubur kados tiang haid bere niki boten nopo-nopo asalkan boten kuatos nggo berarti masjid bina jasa niku mon. Tapi kalau diam kayak ngeten niki jenengan ngaos ngeten niki jenenge lubes utawa mukes. Itu hukumnya haram, boten pareng sama sekali. Kok jare ono rame-rame jarene wong sing haid kena ngajar Quran, kena ngajar pecah cilik-cilik, napa namanya ini kok? TP, ting masjid, murakopo itu mergane jarene ono pendapat cara ulama Hanafi ya, yang mengatakan kalau ada orang haid wis wektune tawaf ifadah. Terus dereng mampet-mampet orang no mampet belas gak ono intito juga gak mampet itu katanya boleh ngikuti Imam Abu Hanifah tawaf teng jerone masjid keadaan apa haid. Berarti kan iku tengok-tengok no masjid atau taraddud fil masjid kan hukumnya taraddud niki sami gale mukaf. Berarti boleh gak apa-apa. Niki kewahaman ingkang salah. Ane kula sering matur teng panjenengan. Nah, jenengan memahami ibaratnya ulama lindune Syafi'iyah itu kudu sing hati-hati. Karena pertama kita enggak biasa dan enggak tahu syarat-syarat atau maksudnya ulama Hanafiyah atau kita semerapi sekilas terus salah faham. Niku sing paling bahaya niku. Jadi maksudnya ulama Hanafiyah wong sing haid kena tawaf iku ora kok terus ulama Hanafiyah diam dawuh iku gak dosa. Tetep panjenengan iki sedaya dawuh tawaf Musa tapi mlebu muno masjid mubeng-mubeng iki haram. Lha tetep dawuh lan aja dikira iku gak ana dame, tetep ana dam nyembelih unta. Lho kadang sing didelok kena dame gak disebut. Haramnya melebutnya masjid gak ada ngehat buatan dikandang no. Amulani akhirnya salah faham. Terus ibarat yang kita berulama Hanafiyah digawe ngukumi kejadian saat mangke wong wedok kena dengok-dengok di masjid ngulang pucah cili-cili Quran. Nah ini kira-kira mulani nak buatan ahli ini kujud nyukani hukum. Orangnya yang lebih parah tenibang ini kejadian bintang tahun kebengker neko masalah kawin tinggi anak tu tolibin niku ketika gak ada hakim atau nyuwun mahal bocah wedok ganti wali wali ni gak gelem kok hakim hakim ni gak gelem cari muhakam muhakam gak ono sing gelem terus cari ni kawin dewi mata tinggi dewi kawin dewi tinggi anak sebatas niku keterangan. Kalau enggak ada hakim, enggak ada muhakam, digawe dhewe indal Hanafiyah. Subhanallah, ja'a ilayya rajulun wa haka hadhil waqi'ah allati fa'alaha. Wonten tiyang nglampahi kaya ngeten. Dugi tegen kulo. Kalau tak goblok. Lah sampean sing ngamen nang sapa? Niki ngeten-ngeten kulo patos hakim, ana wong tuane mboten purun, mboten setuju. Lah terus terpaksa hakim buatan-buatan simpurun mboten resmi karena wis gak usah surat muhakam kula ngubungi kiai-kiai kabeh badhe kula jantosaken muhakam do mboten purun akhire kula betul teng dewasa teng mriku langsung kula kawin kawin yo nopo ya langsung kula kawin sampean tak kawin iya wis mboten ana seksine mboten innalillahi wa inna ilaihi rajiun jenengan tak pirteng pun diteng anak. Kalau tingali takbir sekilas boten nyinggung masalah syahid sama sekali memang kiapake salah faham dikira seperti itu langsung boleh. Padahal indal Hanafiyah niku kena kawin gak ada walinya tapi kudu wonten syahid kali. Lah
kaya ngayon ini kaya saya repotin lana po tinggini anak betul ramlan iku wanten betul bahas masalah syahid jadi sih dibahas sakit nopo masalah wali gimun maklum mulanya betul kena kita pahami langsung dari ibaratnya ulama lain langsung gini-gini kedah jenengan sodorno tiang sekartos cor hanafiah sing sak miskin ya Allah lah akhirnya orang nak nikah sing gasah niki kabeh akhirnya nopo sah kabeh kapan walin gak kelum melayu nanti Surabaya nasi tu bondo kalau nasi kelum jadi muhakam kawin niki tak kawin iyo wes lho kok enak temen niki iku digerebek jadi wes kawin lah mboten saat niki iku repot permasalahan kawin niki repot saat itu. Ya nopo, kadang orang cocok sidik tuku surat. Jadi sekarang buat ngusung tolak-tolakan tuku surat. Mertua gak cocok karo mantu, didelok kelemar-kelemar gak punya kerjaan, tuku surat. Sing sitok cawe itu, kita didelok bujuni wis gak pati sehat, tuku surat. Wis repot kabeh niki pun. Tuku surat pisan, surate gak dadi-dadi kawin karo wong liya, gak edan-edan pisan. A'udzubillah. Niki tiang litu nih yuk nopo nak kawin koyok ngeten niki mulane kudu hati-hati saestu jenengan tak badhe kawin rondo nggih nek jenengan lungguh ten saestu niki kok ternyata badhe kawin rondo mboten tapi ini hukum nek jenengan badhe kawin karo rondo utawa badhe ngawin rondo takoki dhisik upamane waline pasrah ten jenengan kan ngangkat teno niki rondone krana apa krana tinggal mati apa ditolak. Nah dijawab tinggal mati sudah berapa bulan mulai kematian sampai sekarang. Nggak mau tadi takut IKP, mau lagi mati 10 dino kon ngawin no. Nah itu ya nopo. Nak ditakut ditolak ini takut i. Tolaknya apa modeli? Tiba aja dari wali ini kulo betul seneng kalau mantu kulo kulo langsung tumbas surat niki surat ini Pak Mutin. Oh zaman balik orang sakit kanu kayaknya tadi. Masalah ini urusan itu. Fasho nikah itu urusannya dawa orang bertukah tuku nak fakih gak ada tuku surat jadi tolak nih bu betul betul fasah ada tapi wonten ketentuannya diam siapa mulanya saya itu nanti dengan ngerasakan rondo kudu sing jelas rondo nih gitu tolak ke popi tolak ke yok nopo eda ya wis entek apa durung nanti ini kudu saya itu dipenjelasakan nak betul kuatos hau minal hukum kezina lantas mungkin terus di nopo zino apa meneh jaringan obami tokoh masyarakat kok rame jaringan kok kawin mewedok sing tuku surat kala megi wali dhalik haruma alaihi lubthu fil masjid watilawatil Qur'an watilawatul Qur'an mojo Qur'an wong sing junub haram wong sing haid yo haram gawa Qur'an gih magatan ila akhirihi. Kalau terangkan ngedik kaitan kali wong wadon sing haid wong sing haid niku kadang-kadang kan kiambake hafidoh nggih apal Quran terus lah kuatos kalau enggak deres kalau enggak murojaah niki kuatos lupa ya apa niki apa kene apa enggak maca sing diniati krono ben enggak lupa nggih. Nah cara ulama kita niki buatan parang ke. Kalau khed ya wis leren. Nak kepingin gak lupa sakit kan sampean ngerungok no santrine sampean sing mojo Quran utawi mojo ngabalo Quran. Nah sama kena mbah eco sampean nyetel kaset neko kan sakit ngelalar king beriku. Penting sampean buatan mojo ngih buatan demen. Kalau buatan badi jelasakan call-call sing aneh-aneh tapi niki mawon kersane jenengan hati-hati. Mereka niku nanti kandhane iki ngene, cara iki ngene, akhire gegampang sedoyo pun. Mboten wonten akhir perkara sing entek kabeh. Kapan diomongi ana kauli. Lah mboten. Qala wa qad warada lan teman-teman tumeka annal malaikata apa satuhune malaikat. La tadkhulu iku ora mlebu sapa malaikat al baita ing omah alladhi fihi kan iku ing dalam ladhi bed aljunubu utawi wong sing junub wa idha zahba tawan nalikani lungo sobo al malaikatu malaikat bija'at mengkoteko asyayadinu apa biro-biro syaitan minggulina hiyatin saking saben-saben nahiyah yani arah ngerti nih
Jadi wonten keterangan sing nyebutaken nak malaikat itu mboten kersa masuk teng rumah sing wonten tiang junubi. Ya Allah, ngoten nggih. Jadi umpami teng rumah niki wonten tiang sing junub. Niki malaikat badhe mlebu niki mboten kersa. Malaikat sing gelem. Lah nak malaikat ora gelem iki genti sing mlebu kesempatan setan mlebu. Setan iki rebutan mbukane. Ah mulane usahakan ya nopo barajanabat langsung mandi kersane setan niki ben mboten mlebu mah kersane malaikat niki mlebu teng dalem jenengan. Malaikat ketika masuk teng rumah niki berarti maknane rumah penuh kelawan keberkahan rahmat kesainan mergane malaikat sing mlebu. Nah kanthi menika kita kudu saged jaga saestu ojo sampai di rumah niki ono perkara sing garai malaikat gak gelem lebu. Apa ora ya termasuk satu wonten tiyang junubi. Nomor kaping kalih malaikat gak gelem lebu no omah sing ono asune. La tadkhulul malaikatu baitan fihi suratun aw kalbun aw kama qal. Malaikat gak gelem lebu no omah sing ono gambare utawi asune. Ono gambar sing punya jisim, punya zil. Obama ni kados ono gambar macam begini. Kadang-kadang ngotot-ngotot sama dia ono macam ni boneka sing kuat di macam atau apa sing betul lok batil badan. Neko garai malaikat betul masuk. Okay. Water, nopo ni ngotot pokok sing bentuk yang ni punya jisim. Lain nak sakit ke yang saya dan jadi kan pas lamaran otonopo niku kadang niku gawane niku dibentuk-bentuk hayawan. Kaya upamane wonten kelambine, wonten jarike, wonten sarunge digambar kaya bebek. Wonten banyak persis gua utuh. Tapi itu dari nopo baju, dari gawane niku. Ngoten niku jangan, ini haram, itu punya jisim. Saestu niku repoti niku pas sampe akan nikah. Mas kawin ada terusnya sholat perangkat sholat kelambi digambar kayak hewan mata niko. Ya Allah ini nak majlis pernikahan nak tempu Jeremy niko nak panjang wonten perkara sing muharram sari lelemenya apa hari mau kutu kenyang kena sedo ya niki. Nah niku repote. Lalu serausan model-model mata dilepet ya sama warna wen gambar-gambar lebih banyak. Kayak pitik jago, kok mantan ya pitik jago akhirnya. Nah ini buatan parah. Lara surah-surah sih buatan jisime. Niki beten. Niku kadang-kadang ulama buatan ngaramakan. Lan berarti buatan termasuk niki. Apa meneh surahnya buatan kamilah gambare buatan. Ojo meneh asu. Asu niki garai malaikat buatan burun. Buatan burun melepet. Pernah nggih kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaihi wonten perso teng ngandhap sarire wonten barang asu cilik niki malaikat Jibril wonten rawuh telat tibake barang rawuh niku ketahuan telate napa sebabe wonten barang asu teng rajam ngandhape rajam niki wonten ketahuan. Subhanallah melane nak jenengan disukani amalan ngeten masalah omahmu pendemi asu berganti sadat wong pemane wis gak usah gelem wis mergane kok malaikat ora gelem asu benah ngamalo pikiran-pikiran mawon fa insyaallah dengan rotibul haddad rotibul attas insyaallah paling islam selamat niku mawon wis gak usah asu-asuan. Lah terus meneh mboten purun neh malaikat mlebet teng omah sing wonten tiyang sing mboten kudungan. Pernah Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha niki kepengin semerap hakikate sing rawuh teng Kanjeng Nabi iki Jibril atau sapa. Sayyidah Khadijah teng awal Islam pesen nang Kanjeng Nabi ketika nanti teman antuk datang yakni malaikat Jibril aku kabari. Rawuh malaikat Jibril Kanjeng Nabi ngabari Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Sayyidah Khadijah sempat pinarak teng sebelah kanan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinara ting sebelah kiri nih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang wonten takok. Wonten tesih kanjeng njenengan isih. Pinara ting sebelah kiri nih takok nek isih, ting ngajingi isih, ting wingi isih.
Akhirnya Sayyidah Khadijah kepengen buktiaken ada kudungnya Sayyidah Khadijah dipun angkat, dipun lepas. Betul atau tidak? Kali-kali Nabi dong. Isih gak ono. Malaikatnya melayu. Mereka ini Sayyidah Khadijah coplok nopo kudung. Langsung Sayyidah Khadijah nambah mantap. Itu berarti malah malaikat. Mulanya jadi anak kepingin omai selalu wonten malaikati. Ojo sampai ono wong wedok singka kudungan. Pernah Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha pun badhe sare kali kanjeng Nabi kudunge dilepas. Malaikat Jibril wayahe rawuh ning dalan cukup wonten urusan apa kan? Malaikat Jibril betul wahyu ten. Boten kersa masuk. Sayyidah Aisyah teng jawi kanjeng Nabi sing medan. Perkara napa Sayyidah Aisyah pun nyoblok napa kudung. Lah anak niki 24 jam full boten wonten sing kudungan. Nggih berarti maknane malaikat kados malaikat Jibril niki niki napa malaikat Jibril niki berarti maknane napa mboten purun rawuh mboten purun rawuh lan niku repote kaya ngoten niku subhanallah lha yo napa badhe kudungan terus sing lebete omah niki mahram kabeh lan niku repote ya napa iki pokoke ora kudungan malaikat gak mlebu kudungan sumuk terus. Nggih mboten wonten di tiyang memang cara hukum nggih mboten haram kraton sedaya mahrame utawi bojone. Kala napa iku sing ngene haa wahdhar lan wadiyo sira antakula badhe tilep kudungan niku kan nggih repot nggih. Dekat jenengan tilep kopihan to nggih mboten sakit. Wis repot kabeh nih. Wahdhar lan wadiyo sira antakula ing yen to dahar sapa sira aku tanama otowo sari sopo siro wa anta hale utawi siro iku junubun iku wong sing junub. Awas ojo sampe sampean iki dahar otowo turu keadaan sampean junub. Ya Allah niki kadang tiga lagi gampang ngumpuli bujo itu meneh langsung lo ojo baru ngumpuli bujo langsung ngumpi langsung nampo dahar dahar jagong bisa la ilaha illallah mergane nak sampe ngoten fata ta'arrodo mongkon janggol-janggol siro bidhali kelawan al-akl wa naum al-janabah li'afatin marim piro-piro ponco boyo adi datin kang wilangan adi datin kang wilangan subhanallah ya itu berarti bahaya nih kata ya. Jadi dengan mangan lansare kanti junub niki berarti kiapa ing ngadepi teng afat. Afat iki apa termasuk setan sami mah? Masuk niku termasuk masuk yang lagi niku sihir-sihir niki auzubillah minzalik. Jangan remeh masalah niki nggih, sing ini wong niku masyaallah kadang-kadang boten ngertos. Wonten tiyang hasud iki apa iki wong hasud ora kok kudu piye? Kullu dzinikmatin mah hasud wong sing duwe nikmat dihasuti. Nikmat duniawiyah, dunia kadang-kadang dihasuti. Nikmat ilmu dihasuti, nikmat macam-macam kadang dihasuti, subhanallah. Nikmat duwe bojo kadang dihasuti. Mulane kudu selalu siap jaga ning awake. Fa in ajazda mongko lamun apes sapa sira anil irtisali saking adus bil hali ing dalam sak nalika fala ta'jiz mongko aja apes sira an ghusril farji saking nopo basuhi farji atau mumbah farji wal wudu'i lan wudu' lagalo panjenengan boten mampu badi atus langsung mergane banget anyepe ya paling tidak farji ini dipun mumbah sing resik wudu di si kata sumpamin jenengan ngerasaan odahar gih wudu diri kerjain wallahu ta'ala alam bisurah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ma'in Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salata amdin qalat hilatuh wa rasulullah wa sallatuh wa antalaha ya ilahi wa likulli karbin azim ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا الله يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا ويسر امورنا واشرح صدورنا وافتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين واجعلنا من عبادك الصالحين
waj'alna minal hadin al muhtadin wa la taj'alna minal dhalin al mudillin. Allahumma ij'alna minas salimin fid dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna minal mahfuzin. Allahumma ij'alna minal marzuqin. Allahumma rzuqna wa auladana wa dhurriyyatana wa ahbabana wa jami'a thullabina. Ya Allah, urzuqna wa iyyahum 'ilman nafi'an wa 'amalan maqbulan wa rizqan thayyiban wa hayatan thayyibah wa 'aysyatan mardiyah wa 'aysyatan haniyah wa sa'adatan abadiyah. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udzu bika min ash-sharri kullihi 'ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah al-Fatiha. Thank you.